iki kok ada munduk-munduk iki ngapa iki? Bagong. Wiwit dina iki aku njaluk mati. Lho. Ngapa? Saka ngendi doan? Saka pis-pis ya. Bagong. Wah. Aku njaluk mati. Wah, carane ngono kuwi mah. Sone ajak-ajak. Bagong edan ora gagas karo aku. Aku patenono. Bagong aku patenono. Aku trimo mati ning ngarepamu Bagong tinimbang aku wirang bebareng. Aku patenono. Apa perlu aku kudu suduk salira ning ngarepe Panakawan Bagong. Aku patenono Panakawan babar. Sejatining wujud nata ngamarta Prabu Darma. Miat langaning kalang panaglar pandhahan muncar tinon lir kekonang samsara tekan padang kula piyambak nggih melu prihatin. Negari Ngamarta pun dangu komplang. Kakang Semar nganti bingung penggalihku nalika aku kudu ngupaya menyang dilenggahi Nyai Prabu Darma Aji. Monggo wis ora kurang-kurang nggone kelawan kadangku Yai Werkudara dene Janaka bebasan tepung gelang kekalangan. Ngupaya menyang endi dununge Yai Darmaji parandene ora entuk tandha-tandha menyang endi lenggaing Nyai Prabu Puntadewa. Depol kula Ndara mula wektu dina iki Werkudara Janaka lan Kresna kakangku rawuh ana ing Karang Kadempel ingkang wigati nyuwun pepadhang kelawan Kakang Semar. Senadyan Kakang Semar wujuding ngaceplik mung batur, nanging aku percaya yen to Kakang Semar ngerti sejatine menyang endi lenggahing Puntadewa kakangku. Ampun ngoten. Lah mbok kabedhao dodo kula kapendheta manah kula dereng nate ngertos. Lan kula dereng ngerti teng pundi lenggahing sinuwun Prabu Puntadewa. Ming
Sing dadi kaget raos sing manah kula ngendikane kabar sing kula tampa. Ndara kula Wara Drupadi malah kondur wonten negari Pancala. Iya, pancen bener mengkono Kakang Semar. Lah napa mboten langkung prayogi nek sampeyan kalih Ndara Werkudara Ndara Janaka niku nanjihke garwa Ngamarta luwih dhisik sowan teng negari Pancala. Mbok menawa sak mangke wonten pangandikan saking Sinuwun Prabu Pancala awit sampun kedangon Sinuwun Puntadewa ngendipun nilar negari Ngamarta menika Ndara. Miyat langening kalanggiwan aklar pandan moncar tinoner kekonang surem sorotetan padang kasoran pacaring purnameng gekono dasari mangsa katiga ing jagat wasaning Bathara Werkudara. Nggih. Lah kok bener ngendikaning Kakang Semar? Pun Kakang lan Siadi ketungkul ngupadi menyang dilenggahi Nyai Prabu Darmakusuma nanging ora menggaleke lawan Nyai Wara Drupadi. Yo. Mulayu Dimas, apa kang dadi aturing Kakang Semar kuwi diestokake seranane sowan luwih dhisik ora ketang sedhela ning negara ing Pancala. Nanjeke kelawan garwa ing Ngamarta. Wah, yen pancen kaya mengkono. Aku mengkari manut ayo Kresna kakangku tak derekke jlamprung aja nganti keri Semar anakmu dikanthi nggih. Mareka den prayekna semuriris
langaning kalang wanaglar wandahan moncar non ler kekonang suram sorotetan padang Ilatala persasat kadidene lumampang panci peteng papak obor sastra biar padang trawangan nggih kula ngaturaken panuwun dene anak Prabu Indrawati sampun kepareng rawuh wonten negaring Pancala paman kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih kula tampi dawa sami-sami Durwodo bapakku aku ngaturake basaku katura ya Werkudara tak tampa paman lu ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya ya Arjuna tak tampa ing pamaning Pancala nderek prihatos dhateng lampahan ingkang sampun kelampah wonten negaring Ngamarta mendranipun anak kula anak Prabu Puntadewa ngantos dados jalaran wangsulipun anak kula Waradrawati wonten negaring Pancala nggih aman sawanipun ing putra Indrawati jatosipun nanjaken babagan perkawis menika lajeng sakmangke Yai Ratu Waradrawati wonten negaring Pancala karesan mekaten namung kula nuwun sewu wonten lampahan ingkang mesinipun badhe kula aturaken dhateng resanipun anak Prabu Indrawati lho lampahan menapa ingkang wonten gandeng cenengipun kaliyan pun anak kula Waradrawati bab ingkang pundi paman nggih sakwangsulipun anak kula Waradrawati negari Pancala menika paribasanipun banjir mangsi udan awala karah para nalindra para brahmana satri ing sami ngayunaken dhateng anak kula sami nggraita lamun nalindra ing Ngamarta sampun boten badhe kundur malih wonten negari Ngamarta manah kula menika bingung pundi kedah kula lampahi ngantos Begawan Durna kemawon sowan wonten negaring Pancala badhe nglamar anak kula pun Waradrawati bejanipun wonten sowanipun Panakawan Bagong ing nalika semono paring dawuh utawi munjuk atur dhateng kula piyambakipun nampi sasmitaning dewa kedah saged ngayomi dhateng bendaranipun inggih menika pun anak kula Waradrawati satemah dados pancaka rageng kaliyan para Sata Kurawa nanging elokipun lah kok Bagong saged ngunduraken sangga para Sata Kurawa mboten nemungaken menika kalebet Begawan Durna lan Nalindring Mandura ing ngraka Tiyang Agung Baladewa kapracundang mengsah Bagong tumuli kula menika nggumun Bagong kok gadhahi kekiyatan ing kados mekaten menika lajeng nalar kuna tumunten kula menika metang menawi Bagong gadhahi kekiyatan kados mekaten menika ngayomi dhateng ingkang bendara inggih menika pun anak kula Waradrawati tartemtu boten badhe wonten tiyang ingkang wantun ngiriguda dhateng atmaja kula pun Waradrawati lajeng sakmangke Bagong wonten pundi Bagong sakmangke sampun mapan wonten taman negaring Pancala malah piyambakipun sampun matur dhateng kula badhe ngayomi dhateng pun Dewi Waradrawati anak kula slaminipun Prabu Puntadewa anak kula mantu menika kesah saking negari Ngamarta lan Bagong sampun matur menawi mangke anak Prabu Puntadewa sampun timbul piyambakipun badhe nilar negaring Pancala nanging pakatinipun Bagong kados mekaten menika mboten sae kedadosanipun jer Bagong menika namung derajatipun Panakawan paman lah nyatanipun kula sampun kebacut maringi palilah dhateng pun Panakawan Bagong lajeng menika mangke kados pundi nggih gonjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung dara nggih Arjuna wonten paring adhawuh mula sawanipun sawani anake Semar iki mau kok ora katon Bagong lha kok jebul Bagong mulang sarak dheweke ninggal malah ngunggah-ungguh lan tata krama mapan ana negara Pancala kanthi pawadan ngayomi marang Mbak Yumu Waradrawati nek nganti Bagong kurang ajar kepiye Janaka Koko Prabu Lati lenggah ing prayogi
Ganjing langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung Bagong dalem bener ngendikaning Paman Mancala murang tata ing atase ming derajating batur lah kok kowe wani padha-padha lengguh jajar kelawan Kakang Mbok Wara Drupadi nyuwun pangapunten kula menika namung sadermi ngayomi ing atase mung ngayomi marang bendaramu wae lah kok kowe lungguhmu jejer kelawan Prameswari Ngamarta. Kula mboten nyuwun ning gandeng Dewi Wara Drupadi sing kepareng dawuh kali kula supaya lenggah jejer kula niku jare ya pekewo. Lah niki lho tangan kula isih abang-abang dijiwiti terus. Napa mboten nganyelke? Yen ngono kowe wis kurang ajar karo Kakang Mbok Wara Drupadi. Mboten. Mboten kurang ajar. Kadanging pun Kakang Yayi Janaka sing gedhe pangapuramu ya Dimas kaya ngapa ta rasane ngatasé aku tininggal dening guru lakiku nganti tekan 3 candra suwene dene ana wong kang gelem ngayomi marang aku malah kepara kebeneran to Dimas aja ngruputke karo Bagong. Kakang Mbok mestinipun boten kados mekaten lampanipun panjenengan menika Prameswari negari Ngamarta teka Bagong wantun nyala wetah dhateng jengandika lenggah jajar kados mekaten malah semunipun radi boten wonten ginggangipun antawisipun jengandikanipun lenggah kaliyan pun Bagong. Pancen aku ingkang njaluk supaya Bagong lungguh jejer kelawan aku ya nyatane bareng Bagong jejeri kelawan aku atiku krasa tentrem, atiku krasa ayem Yayi. Ngandel ora, senengane kok maido arep rupane kaya ngene iki. Ning gedhe dayane. Bagong bali ora. Ora. Lho, ora basa. Ora basa wae sampeyan nyatane ketone ajeng meri karo ketrimane uripe Bagong kok. Pokoke aku arep nang kene sak teruse, nek ora sak teruse ya sak timbule Ndara Puntadewa kula ajeng teng mriki ngayomi karo Dewi Wara Drupadi. Yen ngono kowe wani karo Janaka sing tak wedeni apamu gene marganing patimu Bagong. Aku wis ngerti rembugane Janaka karo Bagong. Kowe pancen batur sing ora ngerti karo derajatmu. Ora gelem medhun kowe jejer karo Wara Drupadi Mbayu tak idak mudar kowe. Idan tak idak genti kowe karo mudar. Bagong saya gawe pangeram-eram ing atase satriya-satriya Ngamarta lah kok mbok kalahake. Lenggah sik ya sayang. Iya. Aku nek ora ngladeni wong-wong kae ndak dikira aku wong jiring getih wedi mati. Iya Bagong. Mengko sak rampung aku nandangi Janaka karo Werkudara, aku kembali ke sini. Iya wis kono kepenakno. Tandangane tak tuman wae. Janaka mboten nginten babar pisan.
Bilih Bagong nyoto anggunjak dhateng Kakang Mbok Waradrupadi, semune Waradrupadi ya ora wegah nampa karo Bagong, ditampa kanthi ikhlas. Lah dalah jagat iku batut jagat pangestungkara. Lah kok dadi kaya mengkono kanane Bagong? Mung gumunku lho, Yayi Waradrupadi kok ya nampa iki ana lelakon apa Maratresba? Tak presanane kaca paesan Werkudara. Jagat paesane ngubut ora wayah Ndara Jagat. Lah kok isa-isane nglakoni? Resna Kakang kowe ning apa? Sawise mresani kaca paesan teka mesem kaya lega penggalin Kresna kakangku. Janaka wonten paring adhawu Werkudara. Piye? Bagong kaya adhep ana. Ning aja kowe gendak sikor karo Bagong. Parmaduka Kanjeng Koko Prabu Janaka luwih-luwih kowe sumengkema ning pepadaning Bagong kae njaluka mati wong loro. Wah iya. Ada munduk-munduki ngapa iki? Bagong. Wiwit dina iki aku njaluk mati. Lho. Ngapa? Saka ngendi doan? Saka pis-pis ya. Bagong. Wah. Aku njaluk mati. Wah, janane ngono kuwi mah. Sone ajak-ajak. Bagong edan ora gagas karo aku. Aku patenono. Bagong aku patenono. Aku trima mati ning ngarepamu Bagong tinimbang aku wirang bebarek. Aku patenono. Apa perlu aku kudu suduk salira ning ngarepe Panakawan Bagong. Aku patenono Panakawan babar sejatining wujud nata ngamarta Prabu Darma Kusuma. Prabu aneh piye Yayi teka paduka mimba Bagong solah sakbawanipun mboten benten kalian Bagong monggo Koko Prabu menika mboten saged ngecul kumarucul nanging ing menapa saged jebles kalian Bagong sing tumindak dudu pun Kakang nanging uga Panakawan Bagong ingkang tak papanake ana ing kalpikaku iki Dimas Arjuna. Dados ingkang ngendika sanes panjenengan dudu aku ora iso omong cara Bagong. Rekaman. Aku sing ngomong. Ya. Lajeng ingkang tetembangan jejogetan. Kula kandhane kok ngeyel ora. Wis ngene iki wis apik wis tekan esuk dadak diprotes. Angel lele mikir. Yo Bagong. Dimas pun Kakang sayekti nggone Mendran krana pun Kakang upaya wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada ingkang Mendran saka negara Ngamarta Yayi. Prabu inggih kula sampun mangertos dayanipun Yayi.
Namung mengatono tasih wonten kewajiban inggih menika ngupaya wonten pundi durungipun pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Kula piyambak boten mangertos. Lajeng badhe dhateng pundi anggenipun ngupaya pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Koko Prabu kula mboten saged munjuk atur dhateng ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu anak Prabu Darma Kusuma kula ingkang sowan nggih. Kula nyuwun senjata pitulung ing Rama ing Pancala nyuwun tulung. Paman Pancala wonten menapa? Ingkang garwa anak kula Waradrupadi cinidra dening Duratmaka. Bineta ngambah dirgantara kula sumanggaken nggih anak Prabu Darma Kusuma. Koko Prabu Yai Waradrupadi murca. Ora dalah. Yai Waradrupadi cinidra Duratmaka kasinggihan mekaten Koko Prabu. Lho edan kae arep ngopo kae? Aseme dinggo. Lho. Sondi? Tolilet. Tak kira nek ngrebut Waradrupadi wis udu hakku wisan. Hakku mau saiki senes hak kula. Yai Punta wonten dawuh. Nalendra kala wau menawi saged pinanggih sampun ngantos jengandika gendhak sikara. Namung latri pasrah pejagesang dhateng Nalendra kala wau Yai Punta Dewa. Ora usah dadak kowe bingung. Ora usah dadak kowe rumangsa bakal tiba ning Padasuri. Nanging kowe bakal tiba ning kasur babut kowe winengku garwa dening Nalendra ing pusur Bowi Prabu Kalimantara. Aku Nalendra Muda. Kowe njaluk apa wae bakal tak turuti. Waton kowe gelem ngladeni lawan aku nata Kalimantara Waradrupadi. Iki kaya Prabu Puntadewa kasinggihan mekaten sinuwun menawi paduka badhe garwa dhateng semah kula pun Waradrupadi kula mboten menapa-menapa namung jejeripun piyai kakung mbok inggih medal margi ingkang leres menawi paduka badhe garwa dhateng semah kula monggo kula caosaken tangan kula kekalih kula mboten badhe owel. Upami nyatanipun Waradrupadi menika nggadahi raos dhateng panjenengan malah sak mangke langkung prayogi kedadosanipun jer kula jejering guru laking mboten saged ngayomi dhateng inggih menika tetimbangan kula pun Waradrupadi kenging menapa kula kisah saking negari Ngamarta tigang candra laminipun sampun sak trepipun menawi paduka tresna kaliyan pun Waradrupadi Drupadi tresna kaliyan panjenengan. Namung sadèrèngipun maduka mengku garwa dhateng tetimbangan kula pun Waradrupadi kinarya srana anggen kula ngaturaken dharma bekti kula monggo sinuwun kula aturi nampi dhateng sembah kula babar jatining wujud pustaka Jamus Jlima Klata.
katon padhang kahanane. Anakku Drupadi wis bali, Yai. Anakku Puntadewa uga wis timbul. Kresna, iku wonten dawuh paman. Ingkang pamaning Pancala ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Semenaga kowe Werkudara, ya. Aku ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan, ya. Ora dadi ngopo. Muga-muga kabeh bisa mlumpuk malih ana negara Ngamarta. Ya, kuwi lho prayoga. Iki piye kok dadi kanane kaya ngene piye? Lho. Yai Ora Drupadi. Nggih Koko Prabu kasinggihan mekaten. Lho, menika Yai Puntadewa. Nggih. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Wonten menapa Koko Prabu dene jeng ngandika Kanjeng Koko Prabu rawuh semunipun nandhang duka. Apa boleh kakangku teka-teka nesu? Nek karepku arep nesu karepku. Nek gandeng kahanane wis kaya ngene iki, aku arep nesu karo sapa? Yen nganti aku njaluk Yai Waradrupati padha karo aku ngrusak bebrayane Kyai Prabu Darmakusuma. Ora prayoga Werkudara. Weh, mantene tak kandhanane sik. Bathara, wonten dawuh. Wangsul. Lho, kula kok kan wangsul pripun? Kyai Prabu Puntadewa sampun timbul. Wah. Sampun kondur? Sampun. Aduh. Nek ngaten kula coplok anginipun dandan manten. Coplok kabeh. Inggih ngestaken dawuh. Kurawa jak bali. Inggih ngestaken dawuh. Ampun gawe rame negari Pancala. Oh inggih ngestaken dawuh. Nggih anak Prabu Baladewa. Wis kelakon. Nadyan ora ketang sedhela anakku Waradrupadi diwengku dening Bagong. Kowe diwengku dening Bagong Drupadi. Panjenengan ingkang dados Bagong. Iya, sami kemawon mboten dados menapa. Sampun Yayi mboten sah sujana. Wong sing dadi Bagong panjenengan kok ya sanes kula nanging Bagong ingkang dados ingkang kula kanthi manjing kalpika. Inggih. Sampun samangke sampun ngantos dipun permasalahaken lagi. Kawontenanipun sampun padhang kados mekaten. Wis ora usah dadak werna-werna. Sura Sudira jan ingkang rarsasi Sura sasi Sabarjen. Koko Prabu sampun menawi mboten saged ngendika, mboten sah tumut ngendika. Mugi-mugi sedaya tansah manggi wilujeng niring sambi kala wiwit purwa madilan wusanan. Koko Prabu. Aneh piye Yayi? Teka Paduka mimba Bagong solah sakbawanipun mboten benten kalian Bagong. Monggo Koko Prabu menika mboten saged ngecul kumarucul. Nanging ing menapa saged jebles kalian Bagong. Sing tumindak dudu pun Kakang nanging uga Panakawan Bagong ingkang tak papanake ana ing kalpikaku iki Dimas Arjuna. Dados ingkang ngendika sanes panjenengan dudu aku ora iso omong cara Bagong. Rekaman. Aku sing ngomong. Ya. Lajeng ingkang tetembangan jejogetan. Kula kandhane kok ngeyel ora. Wis ngene iki wis apik wis tekan esuk kok dadak di protes. Angel lele mikir. Iya, Bagong. Dimas pun Kakang sayekti nggone Mendan krana pun Kakang upaya wujuding pustaka Jamus Myang Jimat 5 sada ingkang Mendran saka negara Ngamarta Yayi.
Prabu, inggih kula sampun mangertos dayanipun Yayi. Namung mengatono tasih wonten kewajiban inggih menika ngupaya wonten pundi durungipun pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Kula piyambak boten mangertos. Lajeng badhe dhateng pundi anggenipun ngupaya pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Koko Prabu kula mboten saged munjuk atur dhateng ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu anak Prabu Darma Kusuma kula ingkang sowan nggih. Kula nyuwun senjata pitulung ing Rama ing Pancala nyuwun tulung. Paman Pancala wonten menapa? Ingkang garwa anak kula Waradrupadi cinidra dening Duratmaka. Bineta ngambah dirgantara kula sumanggaken nggih anak Prabu Darma Kusuma. Koko Prabu Yayi Waradrupadi murca. Ora dalah. Yayi Waradrupadi cinidra Duratmaka kasinggihan mekaten Koko Prabu. Lho edan kae arep ngopo kae? Aseme dinggo. Lho. Sondi? Tolilet. Tak kira nek ngrebut Waradrupadi wis udu hakku wisan. Hakku mau saiki senes hak kula. Yayi Punta wonten dawuh. Nalendra kala wau menawi saged pinanggih sampun ngantos jengandika gendhak sikara. Namung latri pasrah pejagesan dhateng Nalendra kala wau Yayi Puntadewa. Ora usah dadak kowe bingung. Ora usah dadak kowe rumangsa bakal tiba ning Padasuri. Nanging kowe bakal tiba ning kasur babut kowe winengku garwa dening Nalendra ing pusar Bowi Prabu Kalimantara. Aku Nalendra Muda. Kowe njaluk apa wae bakal tak turuti. Waton kowe gelem ngladeni kelawan aku nata Kalimantara Waradrupadi. Iki kaya Prabu Puntadewa kasinggihan mekaten sinuwun menawi paduka badhe garwa dhateng semah kula pun Waradrupadi kula mboten menapa-menapa namung jejeripun piyai kakung mbok inggih medal margi ingkang leres menawi paduka badhe garwa dhateng semah kula monggo kula caosaken tangan kula kekalih kula mboten badhe owel. Upami nyatanipun Waradrupadi menika nggadahi raos dhateng panjenengan malah sak mangke langkung prayogi kedadosanipun jer kula jejering guru laking mboten saged ngayomi dhateng inggih menika tetimbangan kula pun Waradrupadi kenging menapa kula kisah saking negari Ngamarta tigang candra laminipun sampun saktrepipun menawi paduka tresna kaliyan pun Waradrupadi Drupadi tresna kaliyan panjenengan. Namung saderengipun paduka mengku garwa dhateng tetimbangan kula pun Waradrupadi kinaryosra nanggen kula ngaturaken dharma bekti kula monggo sinuwun kula aturi nampi dhateng sembah kula babar jatining wujud pustaka Jamus Lima Sada.
katon padhang kahanane. Anakku Drupadi wis bali, Yai. Anakku Puntadewa uga wis timbul. Kresna, iku wonten dawuh paman. Ingkang pamaning Pancala ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Semenaga kowe Werkudara, ya. Aku ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan, ya. Ora dadi ngopo. Muga-muga kabeh bisa mlumpuk malih ana negara ing Awarta. Ya, kuwi luwih prayoga. Iki piye kok dadi kanane kaya ngene piye? Loh. Yai Ora Drupadi. Nggih Koko Prabu kasinggihan mekaten. Lho menika Yai Puntadewa. Nggih. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Wonten menapa Koko Prabu dinijeng ngandika Kanjeng Koko Prabu rawuh semunipun nandhang duka. Apa boleh kakangku teka-teka nesu? Nek karepku arep nesu karepku. Nek gandeng kanane wis kaya ngene iki, aku arep nesu karo sapa? Yen nganti aku njaluk Yai Wradapati padha karo aku ngrusak bebrayane Kyai Prabu Darmakusuma, ora prayoga Werkudara. Weh, mantene ketak kandhanane sik. Bathara, wonten dawuh. Wangsul. Lho, kula kok kan wangsul pripun? Kyai Prabu Puntadewa sampun timbul. Wah. Sampun kondur? Sampun. Aduh. Nek ngaten kula coplok anginipun dandan manten. Coplok kabeh. Inggih ngestaken dawuh. Kula aja bali. Inggih ngestaken dawuh. Ampun gawe rame negari Pancala. Oh inggih ngestaken dawuh. Ngene anak Prabu Baladewa. Wis kelakon. Nadyan ora ketang sedhela, anakku Waradrupadi diwengku dening Bagong. Kowe diwengku dening Bagong Drupadi. Panjenengan ingkang dados Bagong. Iya, sami kemawon boten dados menapa. Sampun Yayi, boten sah sujana. Wong sing dadi Bagong panjenengan kok ya sanes kula nanging Bagong ingkang dados ingkang kula kanthi manjing kalpika. Inggih. Sampun samangke sampun ngantos dipun permasalahaken margi kawontenanipun sampun padhang kados mekaten. Wis ora usah dadak werna-werna. Sura Sudira jane ingkang rarsasi Sura sasi Sabarjen wae. Koko Prabu sampun menawi mboten saged ngendika, mboten sah tumut ngendika. Mugi-mugi sedaya tansah manggi wilujeng niring sambi kala wiwit purwa madilan wusana sambi kala wiwit purwa madilan wusananipun nggih.